Saking Pak Tuk. Ngapunten, Romo, nderek tanglet, Kemis Kliwon kalih Senin Kliwon sae napa mboten? Kemis Kliwon kuwi 16, Senin Kliwon 12, 28 samyo dipara 7 yo entek, dipara 2 yo kosong. Kosong. Jadi kurang baik. Hari pernikahannya atau digolek bangun nikah yang sudah keluarga, 28 ditambah pamane ditambah 9, 37 lah, ini baik. 9 ya apa? Senin, Senin Legi itu juga 9. Terus kemudian Minggu Wage juga 9. Akhirnya dari 37, diporo 2 turah 1, diporo 7 ya turah. Ngono, no? Nika kalih nyambut damel cocoke napa, Romo? Cocoke sing apa mang, Kemis Kliwon? Nggih, Kemis yang ada Kliwon. Hubungannya dengan jasa, tenaga, bicara. Yang ada hubungannya dengan transportasi kendaraan, Grab atau Dadi sopir, nggih. Bengkel dan lain sebagainya. Jadi petani kurang Kurang cocok. Ngaten, Nggih. nggih. Nah, nggih. Selajeng